Rahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki ilmune tiyang Jawa singen nggih. Enten tiyangipun pejah menika 7 dina niku wangsul ten griyane. Enten sing di napa? Dateng ahli kubur niki wau 7 dina niki wau wangsul pamitan. Enten sing didolit, enten sing barang lawang diklothak ngoten kamare menika. Niki terose sirik. Sirik niki terose krana sing nyanjangaken sirik niki nggih mboten ngalami. Sesungguhnya lek pun panjenengan ngalami solawat niki Islam sekujur tubuh panjenengan mangke panjenengan diparingi wujud dhateng Allah sak benere sinten ingkang sing pamitan niku wau. Moko tiang-tiang sak benere nika lek pun 7 dina mboten wangsul padha dereke, padha anake, padha tilem ten griyane meniku. Moko enten sing terjadi nggih kados ngoten sing kula critakaken lawang kriyek-kriyek napa terutama yuga lek sing pejah tiyang sepah niku leres mboten sirik. Niku bener hake Allah sesungguhnya lek wis mencapai ilmu alif titik ba disemerapi sesungguhnya sing pamitan niku nggih niku wau sifat perwujudane wong tuwa sampean, sifat perwujudane mbah buyute panjenengan, sifat perwujudane nggih menawi gandeng-gandenganipun panjenengan lek niku anjenipun kodrat pejah niku. Mboten enten kitab Masirul, kitab niku wonten 3. Setunggal kitab yang tertulis, 2 kitab laku diri, ketiga kitab jamaah niki. Mboten saged nerangaken lek mboten ngalami moko nyirik-nyirikaken tiyang. Nggih panjenengan guyu wong panjenengan semerap mangke. Lah niku, napa niku Masirul? Sesungguhnya niku sifatipun nggih derek-dereke panjenengan niku wau sing pejah. 7 hari diselameti niku dateng Allah diparingi tasian kesempatan. Sifat perwujudane sanes ruh. Nggih, kok jelas nggih, sanes ruh. Niku sifat perwujudane panjenengan lek ruh pun pejah dipedhet dateng Allah dikembalikan ten alam ruh mriku. Dibalik nonton alam ruh mereka sing boten niku sifat perwujudanipun panjenengan kalian kula sampai lek boten percados pun sering kula jelasaken niki bayi sebelum umur berapa niku boten enten rune enten sifate gerak nggih baru janin umur 4 bulan dateng Allah dikasih ruh dijupukno ruhe mang dilebokno nang bayi niku wau. Akhirnya medal nggih dadi menungso. Pun jelas nggih. Dadi sebelum janin niku wau umur 4 bulan niku mboten enten ruweh. Lah niki ajaran sing ngeten iki singit-singitaken. Terus ruh napa sanes? Ruh mboten ngedoh, mboten nginum, mboten lanang, mboten istri, tidak berbau duniawi walaupun selama jadi manusia di dunia ini. Dia hanya menjadi ibaratnya CCTV ini awak niki, perilakune awak niki wau. Dadi saged sing kembali datang Allah nang Allah dibalekaken ten alam ruh mriku. Dadi sing kari niku wau nggih sifat kita niki. Niki bukti sayangipun Allah senajan pun pejah tasik diparingi kesempatan untuk berpamitan sifate datang keluargae. Ya carae panjenengan pun ngerti-ngerti, tapi niku mboten semprap ilmune sehingga ngaos mereka sirik napa niku ngoten mboten enten lek wis mati ya mati krana mboten ngalami. Ten kitabe mboten enten sing ditulis sebenarnya wonten. Wonten sebenarnya bab niki. Mboten semprap disembunyikan atau napa kula mboten ngerti. Lah niku. Lah setelah niku sifat niku wau pun 7 dinane nggih wangsul balik mempertanggungjawaban perilakunya semasa hidup di dunia ini. Lah niku balik teng kuburan meniku
Lek pejae nggih mugi-mugi mawon mung sekedar ilmu mawon. Lek pejae mboten iman dhateng Allah, nggih enten lebete kuburan mriku ningali fisike sing ajo sing grogoti niku wau. Nah niku tersiksa dia. Tersiksa. Dan lebete kuburan niku wau, sanes seru. Selama niku tapi Allah bukti tasik sayang datang makhluknya. Dan dinten Kemis niki wau rebutan oleh wong-wong tibaan sing kados sampean sing sak bener-bener hak krana Allah. Niku tasik rebutan napa malih pun lami mboten direken ten keluargae. Tasik diparingi kesempatan datang Allah ibaratnya rebutan barokah tiang-tiang Islam moko tiang Islam niku dirujuk datang Allah sesungguhnya saudara seiman. Nah niki panjenengan dadi saudara seiman walaupun mboten sedara. Lek ten Jawi mereka rebutan krana darahe iko darahe wis ora usah. Lakuh Al-Qur'an mawon jadilah saudara seiman. Moko lek saudara seiman dilarani tiyang tumut loro kabeh. Tapi lek saudara sekandung rebutan donya. Nggih, niku saudara sekandung ketoke sak kandung ketoke sak napa rebutan donya. Akhirnya ambil jalan pintas golek dukun santet ngoten ya. Nah, niku atas-atas panjenengan sesungguhnya ini ilmu sing sak benere hake Allah niki ilmu umum. Napa kok umum panjenengan semerap panjenengan pun ngalami Mbah Buyut panjenengan pecah ibuke sampean pecah bapake sampean pecah. Krana sampean pun ngalami tilem waktu 7 hari niku wau enten sing didolet. Enten sing kamare sing pecah niku mau mul kretek-kretek ngoten. Enten sing napa niku leres. Niku bukti Allah sayang dateng makhluke. Nggih, lek punten lebete kuburan menanggung perilaku kehidupannya. Lek sing iman dateng Allah pecah sifat perwujudane dipindah ten Allah, diparingi alam lintune, diparing griya tasian wonten griya niku. Alam kubur surga kubur niku lek sing pejah iman dibetohken alam lintune diparingi tasih enten griya dengan hitungan sedekahe. Nggih, dadi lek seneng sedekah seneng ngene griyane apik sae. Mergo napa? Lek ibadah salat untuk diri ini sendiri. Zikir nggih untuk diri sendiri, poso nggih untuk diri sendiri selain poso Ramadan nggih. Selain poso Ramadan niku rahasiaipun Allah. Lek poso-poso niki kepentingan kita sedanten salat nggih sedanten kepentingan pribadi. Tapi lek panjenengan sering sedekah pejah wangsul dan Allah dalam keadaan iman sampai dipindah dugi alam kubur niku wau ditempatkan alam surga kubur. Moko griyane pun panjenengan nggih sampeyan tinggal-tingali sing kados tertangkap akal niki. Nggih sing seneng sedekah sing nama sugih. Moko menika panjenengan kalian kula nglaksanaken secara syariat mawon. Umum mawon, mboten usah sing aneh-aneh. Nggih, dadose niki wau panjenengan lampahi syariat niku wau sampean seneng sedekah. Sedekah itulah yang membahagiakan Allah. Allah tersenyum dan Allah tersenyum datang panjenengan. Karena panjenengan nulungi tiang. Umum mawon termasuk Mas Giman iki dados RT. Ngoten, gampang lek urusan kali Allah, lek urusan kali kula nggih sora kula delep-delepaken sampean. Oh, gak kirakno tutuk sampean kaya ngono, duduk turunane ulama, duduk turunane. Contoh mau Mas Giman mau dados RT napa-napa urusane tetap urusane tangga-tanggae nggih Mas Giman. Perlu napa enak-enak nyambut gawe disusul, perlu niki tanda tangan. Seneng wis. Napa malih lek bantuane rata, ngoten nggih Mas Giman ki seneng wong. Tapi lek enten lupute, nggih niku wau dipaido. Bayarane gak sepiro dipaido. Ngoten nggih. Gampang sampeyan jenengan sesungguhnya mangke lek ancene panjenengan krana niku kodrat pasti sedanten niku pejah. Cukup panjenengan ngelampahi syariat salat syariat napa sing disyariatkan datang Allah niku bener. Kanggone pun panjenengan kiambek ditambahi sedekah moko Allah tersenyum.
Nggih, pun jelas nggih dadose inti ibadah sing paling sae niku sedekah nyenengaken sekitare termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sanjang bersedekahlah sing tepat pada posisinya termasuk anak yatim piatu. Nggih pun jelas nggih. Syariat tanpa makrifat niku saged maca dongeng boten ngalami sehingga nyesak-nyesakno tiyang makrifat tanpa syariat isoe nambani tiyang isoe memperdukunkan tapi nggih niku wau lek mboten nglampahi syariat sesat. Jelas nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.